prapatin cok. Lagune judule Wait and You. Lagu opo? Lagu Cina kok. Hah? Mewah di Cina. Joko kowe ora paham kok. Lah iki mau mego imlekan kan. Eh. Lagu Wejen Yuki lagu Jawa karyane sang maestro almarhum Didi Kempot. Judule Wejen Yu. Lah yo Cina. Dudu Cina yo. Dirungokke sik. Oh, nah, Cina. Aku sing nyanyi kowe sing nyenggake. Nah, yo aku sing keplok-keplok. Nah, tak ketekel yo. Yo. Akhire ngene iso yo tak segaki ya. Eh, ya yo. Udung. Penampilan dari Trio Panco dalam rangka Hari Raya Imlek. Yeah. Oh, tahun baru, ya kan? Yeah. Kita mempersembahkan satu nomor lagu We Change You. We Change You. Aku nawe, aku tresna kowe. Ya bener kan? Nokunan tresnaku tenanan. Oh iya iya. Kan dari saya. Iya iya. Aku nawe, aku tresna kowe. Nokunan tresnaku tenanan. Paniti sumpah wani mati. Kowe jen yu kowe pancen ayu. Speknya lagu wi bar kuno we terus kene ngemi. Oh ana yo pe gedhi. Oh ya sak klek kan ya. Aku wi. Heeh. Eling jeli. Oh eh. Eling aja lali. Oh iya kan. Ya. Yo. Eling jeli. Eling aja lali kan. No tenan. Tresnaku tenanan. Ego. Rambutmu sing dawa pal putih. Eh, tak kampung lho kowe. Kowe aja malah iki ditanggap. Iki ditanggap gedhe lho. Rembukanmu kok lancar penak garingan. Ayo, lha terusno. Ling joli. Ling joli. Eling aja lali. Tresnaku tenanan rambutmu wong rambutmu sing dawa ayo bal putih tak kampleng lho kowe ketel sing gedhe oh iki lagu sing keren pikirku tekan jalan tol lha yo ku kok yo terus tekan kok ketel sing gedhe ya ketel sing gedhe eling joli eling jali eling aja lali kang nakunan tresnaku tenanan botku kok rambutmu sing dawa rokmuto kok tak kuprok tenan lho kowe sing mau wis pareng gini-gini sing apa apa iki lho tembungmu sing keri eling jali la iya Joli, layo, eling ojo lali, nokunan tresnaku tenanan, botmu wong, rambutmu sing dawa, rambutmu, kowe tak kampleng lho, yo, jerukmu gembang lho, oh, ha, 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 jeruk bali apa jeruk lali, eling joli, eling ojo lali, botmu rambutmu sing dawa lesmu rang alismu sing ireng pekuntan bukan apa mas kowe aja rusuh-rusuh lho rusak lha kuwi mau rusuh apa toh ling joli eling aja lali nokunan tresnaku tenanan pahniti sumpah wani mati pek apa kuwi tempe bumbu santen oh ala lha ta lha kok iki mau godhang nang apa lho yo le ora ngono lha kok terus kok juruse kok sing ora lha ora ora gatuk kowe
lagu iki sing kepenak umpamane lagu parian umpamane. Yo. Parian opo? Yo. La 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 oh, oh, oh laju laju perahu laju jiwa manis Indonesia sayang la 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 la, la oh, oh oh laju la laju laju la laju ke Surabaya atam manggung udane deres Wadati ambung sengisor teles. Ono. Wadati aku sengisor teles varian sing ati kowe. Nek suwe ra ketemu kae lak yo apa kabar? Apa kabar? Yo cipika-cipiki nyampluk gelas. Piu. Ngisor teles. Dhuwur diambung ngisor teles. Oh, sing varian matane ra pati ro. Tekane. Lah kok gendah. Yo ora ngono tegese iki varian iki yo tekane parian iki sing cetha iki tu parian elek Jolino Pak. Oh iya. La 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 oh laju laju perahu laju jiwa manis Indonesia sayang. La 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 oh laju la laju laju la laju ke Surabaya pergi-pergi adolan yang kembali ojo dolali ngewo kentong yang bisa ngerti ojo rame-rame ya aku wingono apa? Aku cucolong kok ngaji colongan bareng? Iki parian kok. Oh iya iya lagu sih nganggu parian di ngono kuwi. Terus umpamane nek lagu-lagune almarhum Didi Kempot sing lagune Didi Kempot sing maestro kuwi. Yo layang kangen, layang kangen. Yo. Layangmu tak kompo wingi kuwi. Enak ora? Iya enak. Wis tak waca apa karepe ngatimu. Renyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes ning pipiku oke asik umpama tanganmu dadi suwiwi paglemu iki tak goreng dadi kentaki iki tak kampleng lho kowe. Kok kok ojo umpama tangan dadi suwiwi la yo tak lebungi tak goreng dadi kentang ora enak la ora kuwi la kok dadi tak yo kata-katane ra kata-katane dudu kuwi umpama tangan dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali kok digoreng dadi kentang lah buka rombong kok kuwi. Jok iki lho karepku kuwi ojo mau. Lagu refer. Ramai dos sing main kono kang rodake. He he he. Dawke nang lho sing main dos sapa? Lho lagu le loro cairing lho ra ngono yo. Lah piye? Kata-kata ramai dos sapa wong sing ora kangen. Ndak masuk kuwi lho. Ya kok sing ramai dos sing main dos keprok dase iki. Lah kok yo ngerti kowe nyanyi lho sing maju sapa? Yo lagu iki iki sing kumpung gamelan komplit. Heeh, Eneng Lek Mariono. Heeh. Lagu saka India kok ke. Eh, oke. Dadi lagu apa? Lho, lagu saka India. Sira. Apa? Wis ditahi. Kok kudu-kudu kok. Sawan Kamahina. Kok dai dia Lek Marno monggo. Thank you.
swara kuwi kudu padane sing lho ya napas kudu dawa. Gus. Iki dikandani kok maidut apa iki? Gus. Eh, bagus dhuwur. Nah, iki ki lagu India mau ki kene. Napas panjang. Panjang. Ha iya. Oh. Ha iya. Mbok sing cetok karo dumajurin ta kuwi kok ya. Oh, dhek ora ngerti dhuwur. Ha iya. Gus Pur iki sapa? Bagus dhuwur. Lah iya, kowe ngerti nek aku genah potongane bagus terus dhuwur ya. Oh. Weh, potonganmu koyo kota amal. Lho. Gus Pur iki lah ya bagus tak. Gus Pur bali ndok amal. Bagus terus dhuwur. Oh, nek kowe ngerti nek aku wis bagus dhuwur ngene ya kudune lho ya. Nggih, mun pangapuntene Gus mong. Oh, ora dadi ngopo wis karo kanca iki sing apik wae. Ora usah basa ora usah. Ya kok dulur lanang iku ra dirodo anu. 17 seprapat dadi nggih. 17 seprapat. Eh, kowe lek ngomong sing cetha to 17 seprapat iki piro? Lah 17 seprapat ora genep 2 kilo kok. Ngawur wae iki. Ku sing cetha nek diajari nyanyi iki ya sing lho. Ya paham. Pangapunten. Ora dadi daya pengapa, wis tenang wae. Ajarono baris. Ajarono baris. Tahu baris. Lho aku kok baris. Iya. Baris. Kowe sing baris aku komandan. Siap. Oh, perfecto. Bedane sing ngabani, sing ngabani bisu, sing diabani ya bisu ya. Express. Yo. Bro. Iya, semungan. Oh iya. Dukit ya apa? Maju sedikit. Ya. Ya dukit. Ya Pak ya. Heeh. Dukit. Maju sedikit. Dukit. Apa kok bobo kok dukit sedikit. Tangkemu. Deh. Oh, kok mantep kok malah kesel. Tang depan. Wong ngomu bareng. Kenapa sih kita balik kiri kok begitu ya? Loh, kono ki deken, deken balik kiri ki terus ora bablas. Balik kiri separuh wae. Oh iya, balik kiri. Nah, yo separuh arek sing muter nek sing muter kecepetan yo dadi. Yo, yo. Balik kiri separuh. Yo, blok. Balik kiri separuh. Blok. Mbok yo ngomong kowe iki ora nyilakake kanca. Ora nyilakake wis mau wis ngomong. Gak mungkin. Yen nek pangaku kendara mbok kok mau yo ngajak. Oh, wis bener kandhane. Yo. Mun pangaku kuwi dadi ngopo? Masak kowe yo. Ala kaya bagok. Pakai wis tuwa-tuwa. Nengok polae sik kaya bocah. Lah bocah semene yo entek. Entek apa? Entek apa? Entek abrakan. Wis didhawuhi apa? Lho, didhawuhi kon njagel ta iki. Wah, apa kene? Kowe iki didhawuhi kon melu ngewang-ewang babat talas menta apa? Wah, mumpun tapi wingi kok dikro bego mriku kok. Wis ta? Wis bersih. Toprak wae nganggo bego iki. Ya, jaman kita biyen kuwi ora bego ya, yo. Oh, etake biyen. Oh, akel nganti saiki ya ora melinya. Wong didhawuhi kon melu babat talas mentau kok malah sampun gojekan do kulungan iki wae nembe istirahat nembe istirahat nggih brik terus uyan-uyan tenang-tenang yo leren ning tenang nggih wis dilanjut kabeh para kanca-kancamu wis kok kakon kabeh Bapak sing ati-ati jalanan piye nang alas gedhe.
Jajan karo Priatin. Sliramu sakara iso wal saka pidaleman. Kamangka kowe iki disengker karo Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Inggih menika leres Kang Mas Danang Sutejo. Kok kowe iso teko papan kene kok nek nganti kadenangan karo Kanjeng Rama? Wonten tetep badhe kadenangan. Nyatanipun wonten papan mriki badhe madosi panjenengan Kang Mas. Golek ya aku. Inggih. Rene-rene. Para maju. Monggo Kang Mbok. Ijin. Sakwise kowe ketemu karo aku ana kawigaten apa? Estunipun kula ugi mboten sarujuk kalian kersanipun Kanjeng Sultan. Sultan mila kula madosi panjenengan ing dinten sak menika kula badhe pasrah jiwaraga kalian panjenengan. Hei, iki hadi lumayan. Kang, Datu, anggere ana kowe mesti ruwet. Satu, iki sing jenise rumudul. Kok rumudul ki apa? Jeruk kebadul. Dolanan iki mau. Kok dolanan iki perlu penting barang kok. Lagi ana kali gaten. Lah nggih semoga kula tak larat dolanan ngoten. Aja ganggu to. Mboten sing ganggu sinten to, kula tekribu kok. Senengane pasrah jiwaraga. Nggih. Monggo dipentake menapa dadak dicetake to Kang Mbok. Ning kuwi tenang. Sak-sak kowe sak loron. Nggih. Ning perkara iki kabeh mau kudu dilembuk. Jaranan aku sih di wong tuwa. Bapak pemana? Ning sing tak jaluk. Bapak. Jangan paring dawuh kados ngaten. Ya kacang ki ora ninggal lanjaran. Lha ya cocok kok dicici to. Lho nek kacang dawa kae nek mesti ning lanjaran. Lha iki. Apa kacang ora ninggal ndo. Kene iki lek wong ki tenanan tetane mung ninggal. Cocok. Banjur kowe kok gandengan semangkin lan prihatin. Wis perkawis menika. Kulo lepat mele. Ora lupa. Ngeten nggih, Yan. Niki wau nembe kemawon kula kalian kanca ruang menika nembe babak alas mentau dumadakan rawipun semangkit dalasan priatin. Karepe piyambakipun nelakaken tresna dumateng kula, pasrah jiwa raga dumateng kula. Bener. Menika leres e, Yan. Kamangka sira kuwi dadi sengkerane Sultan Hadiwijaya Pajang. Nggih menika lha Mas. Banjur sira ninggalake kaputren goleki danan ya kuwi mbok ninggale. Sampun. Sampun. Menawi tok ing mangkinipun kadenangan kula badhe tanggel jawab. Inggih.
Nggih, Bu. Apa sebab kowe wani nresnani Danang kanthi warna punten dalem sewu. Mboten badhe kula selaki. Wiwit sepisan kula pinanggih kalian Kang Mas Danang estunipun kula sampun anggadhahi raos tresna. Rikala semanten pemanggih kula menika menawi to Kang Mas Danang saged merjaya haryo penangsang. Ing mangkinipun kula badhe dipun pundhut garwa, nanging kasunyatanipun kula malah dipun sengken kalian Kanjeng Sultan Hadijaya. Menika selak kalian batos kula. Iji, Bu. Terus daya kula wau leres. Ora ngrungo ya Bu. Sing tuwa entuk tuwa, sing enom entuk enom. Lah nggih to. Ora loro sampeyan mengene mung nyalahke karo rumputke. Ora nyalahke. Urutan kula ya. Lah nek nyalahke kowe salah. Nyuwun sewu, kok panjenengan paring dawuh sing nom entuk nom sing tuwa entuk tuwa niku pripun? Lah saiki semangke prihatin ngrasani sira. Nggih. Rek nom karo ono. Nah. Lah sing tuwa kalih tuwa? Lah sing tuwa kuwi entuk. Lho, sing tuwa kok tuwa ngliri kula niku. Sampeyan iki ora bener sik to. Wong krasa ki mesti rumangsa. Iya ora kebangetan ngono kuwi. Ya ngene jan. Pripun? Perkara tresnane semanten lan prihatin kuwi kaduwa sawetara. Kados ngaten. Memangnya? Pripun? Iki diteruske apa ora? Diterusake. Pokoke kula mau manut sampean piye prayogane kepenake piye sawanane apa kula mau manut. Tenang. Nggih, ora ngeyel. Mboten. Ora ngeyel. Pripun pun sakniki kula wis tekan. Iki pratelane wong tuamu, bapakmu kemana? Gegayuane kudu alas mentaok babatan, ya, yeah. Alas mentaok babatan. Nih, ono niki, ono sarate. Lajeng saratipun menapa? Iki beneri ono sakringgiring samudra. Lajeng kersanipun ya? Ciro nembungo marang sing kagungan alas mentaok Kanjeng Rama Sultan Hadijaya. Lajeng sinten? Wirah tata gelar. Nanging yen tata gelar ati lan rasa mentaok ku ora kagungane Sultan Hadijaya. Lajeng nanging mentaok kuwi kagungane Kanjeng Ratu Kidul. Kowe nyuwuno marang Kanjeng Ratu Kidul, kowe nyuwuno marang panguwasaning Gusti, muga-muga Kanjeng Ratu Kidul ega lila masrahake mentaro. Kedah kula. Lah ya apa ya aku? Iki kene ya sing enom sing dijokke. Dene kaya ngono sing tuwa ditakoni ngono ora semaur malah kepara nundung minggat. Sik. Ora urunge ya sing enom sing kon maju. Ya wis kono maju tak nonton. Wiki nyalahke bapak. Sing kok terus ngembet kono kuwi kliwe aku. Lho ngene iki tak rewang kaya ngene iki mamreke kowe to. Jane aku ki nunduk takon luwo iki tak go samudana apa dene kowe iki cekakan iku terus bablas samudana kabare ketemu bocah wedok loro ya mau mande. Alane ora aku sing koyo ora kan goleki kowe iki. Lah ngoten niku. Heeh wis mulai. Nggih, wis aku. Piye iki sing ngendika iki? Kula lakoni. Tenan. Kae pojokan kae. Kae parang kusuma. Katanya semangka nang wae. Ije. Samangara kowe melu aku. Oh, sesinta. Yo kene kene. Oke, Kang Mas. Oke. Ya, ngono.